Selain slogan ini, tetap doa
Thank you.
Oh yeah.
ratingku muroso ora apa tarupo endeperi kemarang kono samyo sesudiran nasoyo kawurahan poro prajurit tumuju kalau Paris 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 milih sing lemu nek wis sing kuru ya mesake kae nek kaya aku kan ya kabutan. Nek ya lho. Ora meri. Mas yo ora ngono ya. Ki moke nek pomo aku sing ketibanan ki mau setengah semaput ngono lho. Kabutan maksude. Eh, Bapak inggih kalih sampun dadi. Yo iki biasane iki njaluk sing enak-enak apa-apa iki. Ya iki njaluke njaluk pangku. Oh njaluk pangku. Nggih, dipun paringi lagon. Oh iya. Heeh, wis mangsane Mas, paringi esuk enjang purun, monggo.
Makyong Lestari itu tetap suci dan semisa cerut di sepi sayangmu amat tangis ratri tatyo kebagi hati. Lestari ini ku ibu minggu lesok mana yang ku rumah sana so. Ini gue sore yang penting lestari ini ya kuwi. Napa ne? Hah? Oh iya Arab Tak
Kitir Sumilir makarya serengan Langen Sari. Thank you.
aku bisa anduweni marang satya ayu yatmi Sakit.
bintangi. Panitia bareng wis ya. Joget ya, Mas. Oh ya, esok-esok arep. Iki arep oh Mimi. Pikirku ngopo ngono lho. Manut Mas, manut buri. Sing kira-kira aku ra iso ngono lho. Nah. Sik lawas wis lali, sik anyar urung sinau. Ya mangkane kuwi, sing kira-kira aku ra iso. Nama Mas? Ya. Yeah. Selendang biru. Selendang biru sepuh napa sing nem? Selendangnya sing anyar apa sing lawas, Mas? Sing lawas. Sing amo. Thank you.
kersanipun pripun niki Pak Pawang? Yo, wis ngangkat rupaku kae. Ora iku diangkat-angkat rono kae. Ya, 3, 2, 1 langen sari. Yo. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
sono ojo nyiksa raga tresno kuwi mesti ana godhong mawa sing ning godhong enggal dilerepno ya ben tentrem kaya semono. Thank you.
Yuk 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 yuk. Bonus kia mas, selendang biru.